busana niro sir sorwa wadalir soko yang jalani biar somada ijadab tubuhu bening tak ucai rumpir bapak dan sumirat kamu sorotin suryo kamu sorotin suryo nampun sekolah kumungku Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hormati dumateng keluarga Ibu Ika ingkang gadah damel ingkang gadah kajat ujar anginipun mitangaken putranipun mugi-mugi dalu punika tansah kaparingan sehat kabagas waras mugi putranipun saged dados putra ingkang bukti marang sepahipun mugi dados satu putra ingkang soleh dumateng tumrap agaminipun ingkang kula hormati dumateng sesepuh ini sepuh ugi perangkat desa usun mari kesempatan dumateng bahwa rombongan saking paguyuban seitu rombongan joyo dusun kali besi ingkang kula hormati ugi dumateng sedaya warga dusun cedhak ingkang sampun bantu sedaya menapa mangke anggenipun kawula sak rombongan hibur dumateng panjenengan sedaya wonten kelampatanipun kula sak rombongan nyuwun agung ing sedaya mitra sampangasang sadaringipun monggo kita ngucapaken rasa puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang dalu menika sampun paring kita kesehatan kesempatan di sedaya kita saged kepang sareng kanthi boten wonten alahan setunggal kemampuan lan boten supaya selamat serta salam kita sejukkan kematian kunjungan kita Nabi Abu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kau lo minongko sesuling atur sakit tak dipang seni turung gowi joyo bisut kali besi dalam niko bersih nyuwun izin nyuwun restu dumateng sedaya warga sedaya ingkang rawuh wonten tlatah cekap menika mugi anggen kawula sarombongan hibur panjenengan sedaya awit awal ngantos pungkasan mangke mari punara sak mangke wonten kelempatan ibu kawula sarombongan nyuwun agung izin samudra pangasan mugi dumateng keluarga Ibu Ika ingkang gedhah damel menika ujar nitahaken putranipun mugi-mugi dalu menika disekseni dumateng panjenengan sedaya pilih ujar menika sampun pudar dalu menika mugi-mugi sedaya paringi kesehatan mugi kebakas maras mugi-mugi Allah taala ridhoi dumateng kita sedaya. Dumateng Ibu Ika mugi-mugi paringan rezeki kang barokah saged beto wonten Mekah Madinah. Pamungkas kapan kira? Matur suwun saking kawula
rombongan seni turunggu video dusun kalusi kalau akhiri wakil itu berkulitnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun, nuhun. Yeah.
Deles iki, deles. Apa semanding iki? Eh merulete janggok ya. Jenenge deles iki. Jenenge ono ono krasane lho. Tah malah singkir iki. Nek musik lek fokus semanding pun deles iki. Oh,
Yeah.